Oh iya, woi. Enak sih tok cah. Lagi ya, boy. Kok boy? Lah kita gawe. Lah gimana cah? Ya dirok sih, Pak. Kacau. Lah kok kepleset juru, Pak. Pos. Di pos PTPN 10. Kesane malah kita ujian. Kamu meneh yang gini. Halo cah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini ceritanya bengi-bengi golek kegiatan iki arepe nyuluh manuk. Jadi menuju lokasi. Pas udah jaki Pak motor. Tak sepile mbonge dhisik. Iki mang wong loro. Nah, gitu lah nih. Enek ae Pak, nek ngene iki ya enek lah, ini ki enek. Mandek kene, parkir kene. Parkir sing penak. Oh. Ya, Dek, sing duwe umum. Nah, iki wong loro dil iki panggah gandenge. Gimana aku nggawe iki cah ngepancing karo nggo pulut. Dadi nek cara dhuwur. Cek kene. Jadi apa penelusuran hantu ya, Pak? Nek gone ngene iki. Lah nek ndek lah ngono ki lho. Iya akeh jemblek. Nganu mergo nek andinge tebu-tebu pah iki lek cara ngene disenter ya ketok motone nek manuk ya, Pak. Iki gak enek, Mas. Sik Pak iki sanepan tak kaya kene ya. Aku yo nggo kowe. Iki nyamar iki. Gimana tuh prepare soalnya katanya tuh. Jadi kayak apa ndek? Kan kabeh, Pak. Ini nek Moris ki apa? Moris ki proses mencari. Duh. Kira tak nyasak saiki. Kene Pak. Kosong gini. Oke, kita mang kuning kita ya, Mbak Anu. Iki kuning kembang-kembang deh ya. Ya mesti kok mana sirpu ngono ya, berane kuning yang gede. Wit-wit ngono aneh. Nek apa jenenge kutut gak enak gini ya. Mesti enak ya. Iya, enek. Apa? Mah tawon dah. Nek mah tawon. Ki lokasi ning ndi Pak Trisula, Pak. Ya iki mlebu Trisula kan gitu. Kabupaten Kendung. Oh, Trisula Kabupaten Kentung. Jadi biyen manjer kuno ning ngger kono kae. Biyen manjer nogo ning kono aku. Lu teke panggah. Dadi lokasine panggah. Wis ning kene iki panggan. Wong dhewe daerah ning kene. Iki apa, Pak? Oke, tak aku, Pak. Nan musuh. Kayane. Terus apa ngono? Boleh iki sembelih lho, peh iki nanasan iki cepet baik iki, Pak. Cepet baik iki digawe mikat. Dalah ning kene malahan. Mau meneng do wepis ning kene malah. Tuh, kep. Dan tidak lagi enak apa iki kalau monggo lho. Lah iki apa iki kalau monggo. Monggo kalau. Etan ki apa, Pak? Kok padang ya? Etan ki apa? Apa kayak etan ya? Kalau ompa lampu lah. Desa tuh kayak. Oh kayak pulan kae. Lampu ngono kae embong ngono kae. Nang kene ya enek lah kae. Oh. Menengahi ngono Mas. Ndak kira uang dene. Iki ada kene manding begitu. Iya. Agak mulan ya, agak nyutan kan apa? Ayo.
Mendelok ning nganu iki. Ndi? Sing desa ing nyencang naga. Oh iya yo. Mubeng kok Pak terusan. Rono, Bung Rono, rene balik rene. Saking kepidene lanjut nanti nek wis lokasi kedua ki arep golek lokasi ning ngger kono neh. Iki mung jam piro Pak bengi kan yo? Jam 10 iki. Antene wong gabut iki jam ini Pak. Ini center iki. Wis nyala. Yo ayo. Wis capek dene dilanjut kene. Ngulap motoku. Nah, iki menuju lokasi kedua. Engko sepurane nek sorone gembrubuk soalnya angine banter. Biasanya kena kamera nganu. Grebok-grebok ngono. Iki lho Pak mandek iki Pak. Siapa iki? Kita tak apa iki? Bicara iki. Sik tak ingu sik. Dinguk sik ta. Ki enek wit pinggir tebu-tebu dindeki sik iki. Oh ya rene piye iki endi to ndelik cah-cah iki. Oh, enak kudune ning kene iki. Lah iki mikate ning ngger kene, Pak. Lah ini pasang ning ngger kono. Wis tinggal kena wong arit. Sikile kelet tenan. Goblok ae niki bare. Dene enek bengale. Berarti kayak enek. Yo, emang aku ring nyawang nang ngger ndi ya, Mang? Wah, Pak, tuh iki. Itu ya. Tuh. Gak enak tempat sembunyian. Yo gak enak. Iki apa Pak? Pager apa iki? Pager ayu. Wis kok isi pager ayu. Wis ayo lanjut nah. Wis gak temu apa-apa gini. Aduh. Ya bulane lumayan. Biar ada manjelayangan ini Pak ya. Iya. Biar ning kene manjelayangan. Ah, tepat bajingan. Apa? Ki trouble. Kau aja. Apa kene? Nih. Cara dapat. Ya. Oh hilang wisan Pak. Lagi. Ya ini dulu kan. Lah ya malah cuwilik. Yo. Sik aku nilai iki ya. Ki apa tek? Jandal. Yo cah, aku go center iki malian. Di saro. Wah iki rombu Pak. Potensi ora iki. Muga-muga potensi iki rumbu iki. Baik Pak kita Pak. Jatuh di gunung deh. Baru kita Pak. Baru rombu. Rungkut malian. Bisa kecek padang iki nih. Masa iki ta Pak? Iya Pak. Oh iya lho kuwi ketokane. Heeh. Lagu iki mbiyen iki manjer. Kene Pak. Kini di to no manuk, men endi no? No manuk men endi to no? Aja nyusahne wong no. Nang oleh langsung ngentek ngono lho. Yo. Kita lanjut lagi, Bos. Lanjut spot ketiga. Kayaknya wit endek iki. Kabeh full wit ngene antok. Iki apa tebu apa Pak? Tebu ya. Pinggire gajan, tapi kan tengah tebu. Iki si tandur. Tebu niki. Ya, betul. Iki apa iki? Wit apa iki? Yo. Survei sik. Wah, lha iki mesti oke iki. Iya lho kuwi lho, akeh lho. Kadang tiba. Senterane ya? Endi?
Ndi? Alah, nah ini apa nih? Apa tuh, Pak? Oh iya, woi. Enak sih tok, Cah. Lagi apa iki? Kok apa iki terkuku? Apa iki? Itu tuh. Apa iki? Cekal. Iya enak. Dibulut ae, dibulut. Ini gue. Lha kuwi. Iya ndang. Dibulut. Sik. Sik cari dene pateni masang pulut sik. Yo. Mbak, Wes. iki proses masang pulut. Saiki ae cekal kae. Tak wujud etok kene. Yo. Kurunganku sida nek isine, Pak. Lah kamu gak gue kemarin ya? Apa? Kita ada isak toh? Apa? Anu Saya ini pikiran banget pasang aja. Cuma nemu sitok Cah. Cuma nemu sitok lagi cik tak prepare. Kita cik kelas iki. Belum kelas iki, Pak. Belum lah. Belum cik kelas iki. Apa? Belum ya nih. Aneh. Belum tak ada nih. Tak boleh sebenarnya. Ayo lanjut. Gimana nemu sitok? Gimana, Pak? Gila, Pak. Lah kita perawe. Lah gimana apa, Cah? Iya. Yang mau rame itu kan. Mana apa ya iki? Tilang mbok apa ya iki? Gak titen aku, Pak. Kayak cemblek kayak tapi. Kayak cemblek. Kayak ngir kulon kayak enak kayak. Kayak duduk kayak. Dhuwur kayak. Pojokan kayak. Tak delok kok kene ding aku sendok kene ding, Pak. Iki karo tak gendelok cah videone iki. Ngguna ya. Ini caranya nih. Dhuwur kayak gak enak. Kalau kita apa nih? Wis gak enak ya mek sitok witok. Oh iya, manggelnya ya neng ndek bisa. Berarti tanggoku bener. Nek mikatin ning gak tebu-tebu. Nah, iki dadi buahe jarak ngene iki. Iki aneh sih tak golek nih. Iki ketemu nih. Manuk ini ya ini turu penyapa tadi. Tapi kok ndak kentuk ya mau sendiri. Sendiri ndak kentuk tapi gak melayu. Kayak main tak gelut ngono modele. Lah lilik. Tunggu tadi kita ke. Oh ayo we. Iki tak cekel we. Kayak enak, Pak. Iki ning ngendi to, Mang? Iki duduk iso, Pak. Oh, iso iki. Iso. Buat cekel. Nek. Tak kami. Nyanyi. Lucu mah. Kakak. Gak nutut mah. Apa? Gak kiyok tanganmu. Apa ini? Boleh anumu. Sampai ke pira iki? Sitok. Awas ngiper lho. Lah. Ngiper. Kurca. Jasit. Iki ditondo iki. Aduh. Boncos. Tuh. Aduh. Ditondo iki. Wah, ditondo boncos iki. Iya kan ngono. Enak, Pak. Aduh. Iki apa? Nanti tak? Coba. Nanti. Ya, soalnya kadang-kadang jauh-jauh Tutu. Wi, nganu wi. alar ini. Heeh. Nah, lanjut. Ber. Jiger. Umbure munggahne dhuwur apa mencok? Oke, Cah, iki lanjut. Spot keempat mang muncul. Sirku tak dikep emang lah kok muncul to. Manuke ero pisan. Ora apa-apa tapi jenenge ora rezeki ya piye to. Jene urun rezekine sebene lah. Ndek jole le akeh. Enek 10 iki engko les dino Cah. Jole. Wis iki fokus ning dalan, suarane paling ya gembrubuk. Soale angine banter.
Iki Pak. Iki lah iki wae gian iki. Wah iki saka ontong barang sak pitunggalane. Lah iki ana sing luwih gedhi jarak. Apa ya? Kene Pak. Awas ngisor Pak ya. Duh, gemak. Wah. Lah kok enek gemak cah malahan. Nyempar gemak. Enek gemake. Wah, lah gemak ning ngene-ngene iki ya yo. Tetapi ya angel wong kirungku tok. Yo muga-muga lek nek yo ijole Mbah. Ya Allah, ijole ya Allah. Aku wis ikhlas lho mau. Ya Allah. Kayaknya ya. Cerane kudune ketok nek. Kudune iki. Emang rumbu kok. Ning tengah-tengah ya modele. Kayaknya, iyo. Kayaknya iya. Terakhir dirok sih. Oh iya, kayak enak berarti. Iki nek gak temu dirok iki. Siapa, Mas? Wait. Wait apa? Kok makan? Ndi, sik itu nih. Ndi, Pak? Udah makan. Ngisar kita. Ndi kayaknya, Pak. Kak, gawe mata lho. Makan. Kayaknya, Pak. Bayam. Ndi to, Pak? Aku gak nyawangi. Kak kan ngono kak kita, Mas. Kayak Wala kita. Boy. Ya kok mlakune nduk-nduk. Oh iya. Manuk cah. Bisa nggak mau gak sih? Masa? Bentar kok. Lah kok cak. Ya. Anu, nggo motor ya? Aku. Iya, tak delok mlaku. Lagi mang koyo enek manuk. Suarane cak cah. Dikoyoke bener, manuk sing mau maine rene. Aku kadang merinding ya, diomongi kancaku, lampune nyala. Kaget aku. Kayak manuke bingung, dek. Di. Lega lah. Oh, bingung, jalan lega. Lega nih cara. Lega. Mana apa iki? Jadi iki sing mau. Gak ketok, Pak. Medun ning ngisor nganu kono lho, nggir kono. Bentar lho. Heeh. Mang yo ning nggir kono tapi ora-ora muni ngobrol. Nah, apa suaranya? Wis, ki nandine, Pak. Ini kayaknya. Ayo ngulon. Lanjut ngulon, bareng kono balik rono neh, balik nang omah. Ayo. Siapa iki? Apa? Yuk. Kita dilanjut nanti lagi. Gelek spot yang berikutnya. Mbah iki mung kepiro isan. Oke pokoke isan. Sak temune ya iki ancanan. Yo gempro leneh yo opeh emang walah. Tapi ikhlas aku, Deng. Yo ya, Deng. Aku ikhlas. Ben jole lho, Deng. Yo, lanjut. Yo. Nah, oke cah iki tembusane dalan nang Kentung. Yo, lah iki nemu neh iki oke iki. Lah iki weh akeh iki. Rumbu iki. Lah dadi dalan rono iki arah nang Kentung. Kentung iki desa apa dusun? Dusun. Kabupaten. Kabupaten Kentung Pel iki enek Srikaya barang. Yuh kewedi.
Iki nyantri ini kau ngisore, Pak. Berarti iki ping pindho sing ngenekne Pak Yan terus. Aku gak ketok. Iki dipangani codot ya. Pangani manuk iki no. Manuk apa codot ngono iki? Manuk ketuten ya. Susah-susah nih kayaknya. Kosong. Ini dirok sih, Pak. Cok. Lah kok kepleset juru, Pak. Cok. Lah kok kepleset. Lah iki jeru kok ngene kepleset ta, Cok. Iki ngawur. Dirok sih yo. Nah aku lihat, Ndang. Enak. Wis kene. Ini apa? Di kucing. Kucing. Nah, anak kucing cah. Wush. Di gua. Wush. Anak kucing. Anu kucing cah. Itu tapi Pak, mau aku. Itu. Iki cah nemu kucing malah nemu manuk. Iki. Kucing. Di gua iki. Yo. Sakne kok. Ya iki jole. Oke cah iki dadi nemu kucing malahan. Paling ngijole apa jenenge manuk ibur mah ya iki apa diwehi kucing anakan. Tapi nglibet ae kucing sakne yo. Iki wedok iki, aku nek wedok gak oleh karo mbokku. Seneni aku ngopeni kucing wedok karo mbokku. Gak oleh. Lanang gak apa-apa. Wedok soalnya. Wis cah iki lanjut malah ndelok kucing. Wis lanjut ngono, manuk sik. Lu nek ngetok iki lho. Gak. Ngeden mak motor mergo. Iki Motor kok. Oh iya, Deng. Ini no. Aku disangkit aku. Aku mau yang ngono kakek tak cangkrik ya. Anu. Gak iso nyawang aku vlog. Ketiban nek gak cakol analan saiki. Aja numpak kono, Ceng. Minggir. Wis enak, Pak. Mundur kae. Mundur kae nek. Nah, iki dadi dalan wong-wong liwate kene, Cah. Iki dadi kono nek desa, cuma lewat tengah alas. Nggih. Tanggomu ya, Pak? Sini tiwas wonge. Oh iya, Deng. Tinggi. Dan tinggi ya tiwas wonge dikira. Ya anu, aneh-aneh. Pokoknya arah-arah wonge ngene, Pak. Sentere dikek ngarepe ini. Iki ben gak ketok, iki wae kan ulap. Tadi gak nyawang. Sopo iki mang ngono? Wonge karo liyu-liyu. Iki kucing ngetutne aku terus iki. Sing ngene, Ceng. Ayo ngene. Gak aku ngopen wedok sana mbokku. Iki lho tiba ya ngene lho kaplok. Nah, iya nek mesti sudah. Ngarepe. Pas dari dulu. Ya. Yo nemu nih ta. Lokasine masak ngono. Oh iya wis. Wis ki sodo ki tak seleh kene sik lho, Pak. Nah, iki wis kadung diwehi gantil lek peh kolet di sana. Dah, rene kucingnya banggaan iki lho. Kucingnya bang rene. Bene wis ngetut ning bareng ditinggal mlayu banter.
Bismillah, ya oleh. Bisa iki videone dilanjut ku nek poin nah ya. Iki kaya wis dawa videone iki mang. Wong kedawan tiwasan. Iki dilanjut ku nek videone nek wis temu hasil buruane, oke? Oke. Lanjut nanti bolo. Ndi? Iki mlaku kena, Mak. Di mana ya? Iki. Oh iya. Kok makan iki manuk. Ya, iya. Iki wis enak wite. Entak. Wis full tebu-tebu. Ini kayaknya dum-dumannya apa itu, Pak? Kayak dikit batas. Oke, alhamdulillah iki nemu neh. Kasa tak colok iki. Ya, tadi iki aku nemu neh. Anu, apa ya ki mau? Puter, Pak. Puter. Ibur. Di, Lek kena lho. di, Ibur. ibur. Masalah. Ya Allah. Apa aku juga dicolok iki. Kalau coloki, berarti kita langsung mandek. Mano, nganu tau, gak bisa turu mapet nyapet tau. Medale mergo duduk sing turu mungker engko lho, Pak. Terus sing biasane turune ning ndase disepetne ning jero nganu. Lar. Ning jero larno kae turune. Aku kurang bingung to. Ora, aku mbene ngene iki temui ya mbek wong-wong. Jan duduk manuk digawe nyulah, Pak, berarti. Iya, iki belek tutar iki. Ya. Tulang tutare, iya. Bisa parani ibur. Gampangan ibur. Ini salah manuke. Manuke salah. Iki sik pas diri iki. Iya. Cek tas iki cek wonge paling cek kokon lho. Wis. Dadi iki gak oleh neh. Malah. Ya umure wis ngene iki. Tapi iki enek manuk sing kuwi lho, biasane disuluh iki sing modele ndase nang ngisor kuwi lho. Terus ta? Heeh. Dadi ketok ngene. Lah wi gak ketok wi disantri. Meneng ngene. Oh, lho modele ket mau sing nyawang ya. Caldoki ngono lah. Malah ngene-ngene. Nek tiup-tiup ngono model. Perkutut dan kawan-kawan ya ngono. Wis lagi gak oleh neh. Lanjut rono neh yo, udah neh. Nah, pecah. Iki apa jambu? Ya jajal ae santri. Dadi iki berhenti beristirahat ning pos. Di pos PTPN 10 Wil 1. Gambare terus lho. Oh iya, jadi anu, kesane malah kayak nyali. Sama meneh ning kene. Jadi sepil. Banyak antri. Nah, ini kayak nyali malah. Assalamualaikum, mana bisa. Wis iki lanjut. Iki anu ape rokokan dhisik. Iki mung wis ka oleh mbung-mbung. Nek oleh sitok kemang-kemange terus bedol nah. Bisa. Kapan dhisik? Enggak suwung. Wis lanjut nanti bolo video nih. Kenyawan duit. Biasa narang ya. Wis cah iki berhubung wis bengi wis jam 11:30. Emang wis berokokan barang. Cuma ya gak oleh hasil. Dile jong malah kucing kemang oleh. Kok aku yo pancing aku api ya. Yo, Enggak kawat nang dindi. cepat ngono. Wis cah videone ngono ae, makasih sing wis delok vlog hari ini. Mati enggak aja. Ditunggu bolang selanjutnya, mbuh nyandi sesuk gampang. Ini kan mana deh sobat? Sobat ikan mana? Wes makasih bolo. Ditunggu vlog selanjutnya.